Imam Ghazali, addibu auladakum khamsa wa ishrin qabla wiladatihim. Didiken ning anake wong Kertajaya selawe tahun sedurunge anake lahir. Ayo, maksudnya ngerti beli sampean kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi sahala lana tariqal khairati wa yassar wa dha'afal ujura min khazaini judihi allati la tuqsar. Wassalatu wassalamu ala man ghafarallahu lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil faza'il akbar. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula pengen takon terutama ning wong Kertajaya khususnya ibu-ibu. Ibu-ibu, halo. Halo Bu. Sampeyan anak sekolah ning kene seneng mboten? Bungah beli, anaknya bisa ngaji seneng. Seneng endi anaknya bisa ngaji karo anaknya mangkat ning Taiwan. Lo keder beli lu jawab belu. Ya milih Taiwan jake duit teh. Mulane wong zaman bengen bakal lahir anaknya wadon ngomongnya calon nyai, bakal lahir anaknya lanang calon kiai. Zaman ki mah beli. Lahir anaknya wadon calon Taiwan, bakal anaknya lanang calon Korea. Naudzubillahi min. Dari sampean seneng anak bisa ngaji nggih. Moga-moga sampean wong kang bisa termasukin didik anak sehingga anaknya kula karo sampeyan jadi anak kang solih lan solihah. Amin. Ibu-ibu, halo. Anaknya sampeyan sekolah ning kene bayar beli? Bayar pira? 20.000. Murah temen ya. Toli sampeane bayar beli? Ustad Kertajaya ora apa-apa Ustad. Ning omah duwe bocah ngaji njaluki bayaran ku ora apa-apa, dalile akeh pirang-pirang. Toli baka anak ustad ngomong ngaji bayar maka wong tua wajib bayar. Kapan anak wong tua anaknya ngaji ora bayar berarti dosa. Beda baka sekolah SD Bu. Baka sampai anaknya sekolah SD ora bayar gak ora dosa ora apa. Tapi baka sekolah madrasah, sekolah agama ngaji ning ustad baka ustad yang ngomong bayar berarti wajib bayar. Paham beli? Iloke wong tua bakal kon bayar angel. Ngomongnya laka duite. Ngomong laka duite iloke mboke raine glowing, Pak. Ana sing kaya konon ku. Ya berarti bakal kaya konon wong tua pilih kasih ning pendidikannya anak. Ibu-ibu, halo. Kula pengen ngomong dawe Imam Ghazali, rongokna ya. Jare Imam Ghazali, addibu auladakum khamsa wa ishrin qabla wiladatihim. Didiken ning anake wong Kertajaya selawe tahun sedurunge anake lahir. Ayo, maksudnya ngerti beli sampean kok. Didiken anake sampeyan selawe tahun sedurunge anake lahir. Anak durung lahir jakon didik maksudnya priben. Maksudnya wong Kertajaya sedurunge sampeyan didik anak, sedurunge ngurus anak, maka didiken awake sampeyan dewek, urusan awake sampeyan dewek. Karena urip ning Kertajaya sing paling angelku niteni salahe dewek, sing paling gampang kan niteni salahe uwong. Bener ble? Wong Kertajaya bakal wis bisa ngaca diri, ngaji diri, ora gampang nyalakna wong sejen. Kenang apa ning Kertajaya gampang nyalakna wong sejen karena sampeyan ora ilok ngaca ning awake dewek. Paham beli?
ning Kertajayaku isiye ana wong loro, siji ana wong baik, loro ana wong salah. Maka cara pandangnya kudu kaya kenen Bu, sebaik-baiknya uang ilok salah, sesalah-salah uang ya ilok baik. Tapi terkadang ning masyarakat Kertajaya lu ya ora fair, kita wong blesak, kita wong blegadut, kita wong blekatak, wani mampu ngormati kancing bagus, tapi terkadang kancing bagus ora gelem ngormati kita sing wong blesak. Halo, paham le? Termasuk wong tua, wong Kertajaya sampai duwe anak, baka anaknya nakal kia aja langsung nyalakna anak. Terkadang kesalahannya anak berasal sumbernya sing wong tua dewek. Mulane kula sering ngomong ning panggung-panggung wong Kertajaya, anaknya sampean ki busing cilik-cilik semene kia. Jare Imam Ghazali iku qalbuhu at-tahir, duwe ati bersih, duwe ati suci bocah semene nih. Karena bocah iku atine suci, karena bocah iku atine bersih, maka akan ada ketertarikan dari apa yang ia pandang dan apa yang ia dengar. Balik maninge bocah cilik mah tergantung kaplake. Tergantung siapa aja? Kaplake. Lamun wong tua bisa nyontoakan perkara bagus, ya anaknya melu bagus. Kenapa? Karena mau kajari Imam Ghazali anak iku atiye suci, atine bersih. Karena suci, karena bersihku tergantung isine. Lamun emboke seneng ngaji ya anaknya min ahlil Quran, Allahumma. Lamun delengna wong tuane seneng sumbayang ya anaknya min ahli sujud, Allahumma. Mulane wong Kertajaya bakal giong-giong anak lah ya, hati-hati. Sebab anak lu atine suci, aja dianjingi karo lagu-lagu sing blesak. Giong-giong anak lagune tambah gede tambah kenceng, cinta ibarat sinyal. Ya anak yang ngaplang-ngaplang bae. Iya ble, tergantung isi ya Bu, tergantung. Wong wadon delengna laki wis ora pati eman, gendong-gendong anak ya lagune padu ceplok bae. Gendong-gendong anak si lagune lagi durung dadi siji, emane se jaluk gelang. Ya anaknya matre kini gede-gedenya gini. Halo, wong Kertajaya pengen beli tepai amalan ning gula, baka pengen duwe anak solih solihah. Sampean deleng anak ibu ya, anak lagi turun dodokan ning pinggir ndase anak, dodokan ning kene elus-elusen ndase anak, wacakna syaire. Syaire apa Kang? Ibu-ibu sing gawa pulpen ding tulis bae. Ibu-ibu gawa pulpen beli. Bapak-bapak pulpennya digawa Pak. Ah, dicatat Pak, awas. Aja jorok. Jadi macane ketika anak lagi apa? Lagi turu dodokan yang pinggir endase anak kali bari dengelis elus. Macaya kayak kenen. Amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Mangga wong Kertajaya amutu weh ngebleng ora bisa jare gak jare. Ayo ngaku beli ngaku kudu ngaku. Selama ini wong Kertajaya sudah mengambil kesalahan yang fatal. Kenapa? Karena selalu nganjingaken ning ati anak karo perkara-perkara sing blesak. Gina panggih. Mulane aja heran anak saking dadie badeg. Kenapa? Yang wong tua ebe ora bisa dadi uswa kang bagus. Sing dadi emboke jiyong gawene tiktokan bae kicau mania. Iya beli. Halo. Wis tek dongakna bagen ya mulai sekin sampean wis paham, sampean wis ngerti. Ayo contohna perkara sing bagus, moga-moga anaknya solih solihah. Bakawi solih solihah jare kang baridine kayak kenen. Dipai nikmat mangga kabe pada syukur.
Quran nyukuri nikmat kang asale sing pangeran. Alhamdulillah ngucapna sing lisan, wakal salat iku syukur badan. Nok Nok. alah nok keder cah anu sing akeh nok tua-tua ya. Golongan rangda metik sing akeh ya. Rangda metik siapa Kang? Ya rangda laka gigi ya beli. Halo. Ning perkara syukur bisa dadi kufur. Kenang apa? Pas dadi wong sugi dikon jakat kabur, ngerasa uripe subur lan Gusti Allah bakal ngatur harta bandane bakal dikubur. Mengkonon soten lanangga Apa lanange? bisa ya bakal mengkon mah bisa wong kene lan mengkonon soten wadon gah Apa waduh? manjing suwarga wong Kertajaya amin. Amin. Iku tujuane seneng ngaji dadi modale insya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Wis wong Kertajaya bakal pengen duwe anak solih-solihah benerana awake dewek dikit ya, sehingga sampeyan wis siap dari contoh dari uswah kanggo anak. Allahumma. Bu, kula duwe wong tua, bapak kula duwe istri, ibu kula iku anaknya 17. Oke temen rewel itu siapa sih? Rewel temen sih, melu ngeden beli melu lahiran ora ya. Wah rewel ya wong ya maksudnya anak 17ku kanggo contoh kanggo wong Kertajaya. Ibu-ibu halo bu, ibu kula ku anak 17 jadi kiai KB anaknya, jadi bakal lulus SD lulus MI langsung buang pondok, lulus SD lulus MI buang pondok. Maulana kula ku buya bengen hari mondok kan hari santri zaman bengen kan mangkate Syawal balik eroa. Kula bakal balik mondok ning umah pasti duwe adi anyar maning bae bungkone. Jadi kula kole bakal balik assalamualaikum salam. Ibu king si sapa anak bayi ya adinira kunang ya Allah jebrol maning bae. Anak 17 jadi kiai KB ternyata kayak kenen bu. Keberhasilan orang tua tolak ukure wong tua, kesuksesan wong tua dapat diukur, dapat dilihat, dapat dipandang dari bagaimana kualitas anaknya. Betul. Sampeyan duit akene kayak ngapa, umah bagusnya kayak ngapa, bolehlah umah tingkat motore papat, keramik kemengkilat, untune berkawat, tapi anaknya pelanga bencang. Jadi apa dunianya sampean bakal kayak kono. Sedangkan wong tua bakal wis mati, siapa sih sing dongakna bakal dudu anake? Understand? Wis gage padu yes bae lah suwe temen. Wis pokoknya ngerti beli ngerti yes. Kok bakal balik ning uman takoni lakine nok ngaji oli apa? Yes. Halo. Paham beli? Dari kesuksesan wong tua, tolak ukure wong tua, keberhasilan wong tua dapat dilihat dari kapasitas anaknya. Encak anaknya kayak ngapa, bakal anaknya nurut bener, maka wong tua berhasil. Sebab wong tua besok bakal mati, wong tua mati pada kayak wong urip butuh mangan. Hari mangane wong mati karo wong urip beda. Hari wong urip mangane segala-gala manjing kabeh ning weteng. Awit seblak kering, seblak basah, seblak cemak-cemak, seblak anyep, cimol setan, cimol iblis, ayam geprek, ayam penyet, ayam bakar, ayam kentir, manjing kabeh ning weteng. Wong mati mangan ble. Wis mangan, mangane dong. Nah, pada be mangane cuma beda panganane. Mulane jare saire rongokna. Yen wis mati banda ora melu
rabi ayu wis ana sing nemu urip pisan aja mung dolanan istiqomah melu pengajian salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah yen wis mati rasane lara kenang apa lara duwe anak ora bisa ndonga sing ning kubur pada tetangisan anak mantune rebutan warisan anak sih kayak kono idi tinggali halo bu sampean kok bakal mati pengen akeh mangane bleh amber wareg wong mati pada be pengen wareg mangane donga berarti jekang anaknya anjing naning madrasah sebab pelajaran sing paling penting ku pelajaran madrasah anak pinternya kayak ngapa bahasa Inggris wong tuane cekap-cekap najab beli mungkin maca bahasa Inggris iya beli wong tuane mati bengi Jumat tekan ning umay sampean beli mungkin wong tua ngarep-ngarep anaknya pinter matematik apa kang dengar marep wacan Quran gini bang lamun wong tua mati dedelik umah tekan ning umah bilangna anaknya Bismillahirrahmanirrahim Yasin angger bae kang diwaca Quran angger bae kang diwaca Quran mulane anak kon pada ngaji soten amber wong tua mati akeh dongane sing anake Allahumma amin wis kula kepengen takon jawab liya mader wong semenian bae lho aja anteng-anteng kula pengen takon karo wong Kertajaya ibu-ibu terutama halo bu dua anak perawan bu jujur bu dua anak beli wadon perawan priben lamun anak perawane sampeyan anak kang nawari jare siji mangkat Taiwan siji manenge kon mangkat mondok sampeyan kon mangkate mendilih oke los Taiwan los wero rai negara rai duit wero begitu mangkat Taiwan biasanya pirang tahun mau mangkat Taiwan 3 tahun balik ning Kertajaya mudun sing mobil nganggo kacamata ireng rambutnya abang kayak wartiem tekaning uma langsung anak kang lamar langsung lari sing lamar wonge loro pisan siji sing lamar anaknya sampean santri sarungan kayak kula nembe balik pondok 12 tahun ngalim ngalamah kita be gede-gede seneng dengan anaknya sampean pengen ngelamar anaknya sampean siji maning sing teka wong nembe balik Korea duitnya karungan akeh pisan sampean sing dadi wong tua jujur kayane lamun dikon milih seneng duwe mantu santri ta mantu Koreaan Korea la ilaha illallah wis weruh berarti kula wong Kertajaya rai duit kabeh iya beli mulane pangapunten Kang Baridin ilok ngomong ake wong wadon kualat dumateng laki dipai rizki tapi jarang disyukuri sampai wong wadon mangkat keluar ucapane laki ora dituruti ana wong manusia kaya konon sing nganggo mic wis dikit Kang wis bagian kula bek karo jamaah wis aja nganggo mic maning blenak sampeyan karo mancing janjine wong wadon lagi arep mangkat penuh dengan janji ngomong ning laki gawe umah deak ngomonge tapi nyatane
langkah sing tepat boban waya balik matane mencilak maksa laki jaluk di pegang. ya kayak kuniku anak ble laka mungkin wong Kertajaya wong wadone solihah aduh Amin. amin ya robbal Alamin. iku jare wong wadone solihah ngosok temen alhamdulillah wis terakhir jam pira pas ibu-ibu halo Kang Ustad sampai setengah papat baik tah jam papat menengah sing orang nyumbang gue menengah melu nyumbang beli melu ngomong kula pesen kanggo wong Kertajaya telu balik sing kene lakonana perkara telu pira je telu alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhimin al-ghaidha wal 'afina 'anil nas siji wong Kertajaya dadia uwong sing seneng alladzina yunfiquna fis sarra wad-dharra dadia wong Kertajaya sing selalu berkontribusi baik dalam keadaan senang ataupun sedih pan lagi enak pan lagi blenak dengan cara yunfiqun apa kang yunfiqun niku nyah dadia wong Kertajaya sing seneng nyah artinya iku ana masjid dibangun madrasah dibangun masjid muludan tajuk rajaban bocah yatim rangda enom nyakabe ya ning Kertajaya iku mentale lu ya ora kabeh nya karena ning Kertajaya wonge ana loro mentale apa kang ana sing mentale nya ana sing encak sih maksudnya priben kang ana wong duwe duit encak nyili duite ana wong duwe motor encak nyili motore encak bae mangkanu bakal kanda bab encak aja maning sing melarate sing sugiye be masih seneng encak iya ble mulanya kan orang heran ning Kertajaya yang di sawang-sawang umay tingkat tapi bakana bansos je masih melu mangkat motor mobilnya bermerek ning rasdog masih metu ngarep bakal go gelang takaning sikut ning raskin masih melu jukut ana sing kaya konon idi tinggeling ya Allah isin temen ya wisugi umay bagus ning raskin masih lumayanan kayak tanggai kita pun berarti kula mah wonge rewel anak tangga sing kaya kono ngomong eji ente wisugi raskin dulu jate ente nak nani wong melarat ngomongnya apa aja kayak konon Pak Ustad kita njokot raskin orang anggo mangan kanggo apa sih kanggo kondangan paingan wong hajatan berasa kecap kabeh jarak kita golongan kaji bosok isiye halah dadi wong sing nyah ajan cak bae sing sugiye maneh sampean ki sugi aja encak tugasnya wong sugi nya paham le sing melarate sabar terkadang sing sugiye sombong sing melarate panasan maksudnya priben ya punten wong Kertajaya ku akeh punten bisanya dulu sing ngecek penghasilan pas-pasan tapi wong wadon ora bisa memanage keuangan mader laki ini dadak luru tengah-tengah sawah olia 1.000 sing dadi rabine pakete teka bae enggal dina ana wong wadon sing kaya kono wonge teka beli kono encak kon mene siji bae mader laki ini dadak luru olia 1 sing dadi rabine raine glowing gini pokoknya di balik istri yang glowing pasti ada suami yang montang manting iya ble akhirnya utang pating kletek nata urip ora karuan duwe ati gampang panasan deleng tangga tuku pajero atine panas jaba
deleng tangga tuku mobil sedan ora waras malah tambah ayo nang sira puas bae mata arif nabraki lawang kabeh wong urip mung sawang sinawang jangan bayem lawune kerupuk katone adem utange ide. Kenapa? Karena wong Kertajaya uripe terlalu memaksakan kehendak, sistemnya tidak peduli, ekonomi sulit, yang terpenting gaya semakin elit. Idih, wong wadon kaya konon ku maksudnya je priben. Ya mulane gak bakal urip kaya konon, bakal anak bang mekar liwat diandeg. Mene apa aja? Utang kah? Mekare lunas genti kari emok. Emoknya lunas genti kari MBK. MBK lunas hari Pancasila, amarta syariah, harian, mingguan, bulanan, peleter, kredipo, sepinjam, aku laku, utang yang anak kabeh. Apal-apal ya apal loli ngapali. Lumayan gue modal ning panggung. Alhamdulillah. Insyaallah. Wis, loro dadi wong sing jare Qur'ane apa Kang? Wal kaziminal ghaid. Wong sing bisa nglawan hawa nafsune. Wong Kertajaya rongokna ya. Bukan dikatakan orang hebat ketika sewot bak dudu wong hebat. Wong hebat sih siapa Kang? Wong hebat itu wong Kertajaya sing bisa nglawan hawa nafsune. Apa maning anak badeg aja dipukul. Pangapunten bakal wong jaman bengen mukul anak bener Pak. Ding pukul sing ding pukul setane kabur bocah pinter jaman bengen. Zaman kin je bocah nakal ding pukul ya setane tambah akeh kupinge kopoken bocah iki. Halo? Wis ora usum mukul anak aja ilok sampean mukul anak. Kenapa Kang? Karena zaman kin kudu mukul ya karo donga. Nangis waya bengi. Tangi wong Kertajaya. Setengah papat lah ilok setengah papat kining bongas ning Kertajaya ki wis ana abane masjid Bu iya ble. Setengah papat wis ana suarane wong tarhiman. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Setengah papat jujur kula pengen takon jawab. Setengah papat wong Kertajaya tangi durung laka potongannya laka potongannya iku wong lanang je tangi punten wong lanang sing tangi ku tangi apane breben wong lanang wong wadon tangi iya tangi bakat tangi andona apa kon idi ngene iku jujur temen nguyuh terus nguyuh ngapain Bu ala beli cewek dikit paingan gatelan baik. Halo mulai kok bengi tangi Bu setengah papat tangi tahajud ndonga bari nangis kanggo anak-anaknya sampean tirakatana mulane bahkan ndonga amber gampang nangisnya ngaku ake dosa dikit munafik wong Kertajaya ngaku laka dosanya ke munafik sekelasnya siapa sok manusia sing ora dosa illa Kanjeng Nabi manusia sing ora ketempelan dosa cuma Kanjeng Nabi mah wajar yang jare saire be Nabi Kang mulia Nabi Muhammad Nabi pimpinane wong sejagat harapan kita sing dadi umat oli syafaat ning dinaki demen beli cukup cuma ning lisan demen kudu bukti ning amalan muga suwarga dadi panggonan karo Nabi bisa beba pancen syafaat ana ing nabimu. Nah, enak beli Bu enak bolane laris wong kene mangsara bisa ha paling wong kene bisa pancen bari din wong lanang beli weru ide bisa tukar ning dalan ngomong beli dipikir Ratmina beli bakal mabok barit saking bari dine kepengen la ilaha illallah tua pengen kawin kabeh ya. Halo kau bengi tangi
tirakat anak-anak. Kenapa Kang donga kudu bengi? Sebab donga sing paling bagus ning waktu sepertiga malam. Kenapa? Wong Kertajaya usume pada turu sampai dewek melek. Ibaratnya kayak wong ngantri bansos ari wong estetik gelis oli ble. Pada. Understand? Nangis. Li takon maning kula siji maning kanggo Kertajaya. Halo. Sampeyan urip ning Kertajaya tua semene ilok blindo ngabari nangis. Angel bakal nangis lakine beli balik-balik ya sering aja Kang kita kelangan lakine mulane gak bakal lakine balik rabine nembangnya apa aja kan mendiparane yen kakang lunga tulung kula ya Allah cek Arab sedina Arab seminggu kang kulane lambine ireng topine bentinge la ilaha illallah ora wong Kertajaya saking nangisnya nangisi dosa kanggo jaluk anak solih lan ajang gebuk anak tak ulangi maning ajang gebuk anak tapi anak gebugen karo donga gebugen karo tirakat puasa ya wong Kertajaya ya Allah lembu-lembu kaya kono mangan baik yung bokong bay sampai sekintal ya ilaha illallah kon puasa mamba mendi puasa Kang je puasa maksudnya priben rongokna liya Kanjeng Nabi seminggu puasa ping pira puasa sunai loro Senin karo jawab kenang apa Kanjeng Nabi puasa dina Senin karena dina lahirnya dewek ya jawab jiji maning kenang apa Kanjeng Nabi dina Kamis puasa pelanga selamakin sampai puasa andun puasa baik kenapa beli guru alasannya karena dina Kemis dikon puasa sunnah dina Kemis iku diangkat yang amal diangkat ding tutup karo puasa amber husnul understand paham li bu lo tirakat puasa sing paling bagus ya Kang Senin Kemis jalan siji maning tambah nana delengen anak sing paling nakal umpama anak telu siji nurut loro badeg telu rada pinter sing tirakati anak nomor loro gini nirakati kan apa Kang priben carane delengen anak nomor loro lahirnya dina apa umpama lahir dina Rebo berarti setiap dina Rebo sampean puasa kenapa arane puasa weton iku bagus kanggo nirakati anak puasa wetengan puasa murah ini putak kayak aku kayak beli yang biapa aku nih alah pengen duwe anak enak ya kudu blenak wong tuane kepengen duwe anak sukses wong tuane kudu blenak gini apa nggih sampean bakal duwe anak nakal kan blenak bakal dilawaning anak mangkanu bocah zaman kini wis laka kayak zaman bengen tak bakal dibeli wong tua cung enggibu dalam meripatnya mengesor masih anak beli zaman kini bakal dibeluk nang apa aja kecap bebeluk bae kenapa wong tuane kurang tirakat wong tuane mulane sampai bakal dilawaning anak bisa nangis ora kelingane ibu kaula wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi anaknya pitulas akeh bisa bilang cebrol maning cebrol nomor telu terakhir pas ya enggak jam-jam dewek rewel temen matung ngepira sih sampean ku rewel nomor telu wal afina anin nas sallallahu ala Muhammad sing kompak sallallahu alaihi sing meresep sholawatane ya Nabi salam Allah Allah ya Rasul salam
Ya Habib salam alaika salawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Nomor telu, manusia terbaik versi Quran apa aja wong Kertajaya? Wal afina ay menang baik mau nek kelalen kini beli kelingan ya buya. Wal afina anin nas gampang mangapura uwong aja atos ati aja atos sampean ora akur karo tangga cek bakal mati gotongan dewek los. Iya beli aja kadiran sugi sampean dolim karo wong melarat angger bae sampean bakal mati maning dhuwur bawe wong melarat. Wong sugi gelem beli kon godong-godong katil gak gelem beli. Gelem kenapa? Karena wong sugi kedumane maido kari nonton juga kayak ngongkon. Angger bae Kertajaya sing melarat. Bakana wong mati ka sing ngeduk kuburane wong sugi ta wong melarat. Sing gawa payunge wong sugi ta wong melarat. Wong sugi gelem beli. Wong sugi kedumane iku jakati aja mono-mono. Mene ya iku kedukane kurang jero. Jare pribasane tuku bawang ibune blek kecot pada kari nyawang bae kaken. Iji tinggal. Wal afina anin nas dadia wong sing seneng mangapura ning dosane lan ning salane uwong terutama wong wadon. Ibu-ibu halo Bu, ana dosa sing paling angel di pangapura rongokna ki kinki dosa rata-rata sing lakoni ibu. Kenapa? Ana dosa sing ding pangapura angel Gusti Allah beli gelem pangapura ning dosa kieu. Apa kang dosa ghibah? Apa aja? Golongan BCL sing akeh iki. Apa BCL ku? Barisan cangkem-cangkem lancip. Rongokna. Ari ghibah iku Bu, ngandakna keblesakane uwong walaupun itu fakta. Bener kan lah tukang nyolong tapi aja dikandakna ning uwong walaupun itu fakta lamun ngandani keblesakane iku arane ghibah. Semono riba iku duwe kakang arane fitnah. Kita berbicara riba dulu. Riba iku jare Kanjeng Nabi, al ghibatu asyaddu minaz zina. Riba iku dosane luwih gede daripada zina. Sahabat pada takon yang Kanjeng Nabi, kenapa bisa kayak konon? Zina iku dosa gede loh. Bener jare Kanjeng Nabi, zina dosa gede, tapi riba luwih gede dosa daripada zina. Bisanya kayak konon? Kanjeng Nabi jawab, ar-rajul yazni thumma yatubu fayatubullahu alaihi. Uwong bakal zina toli tobat ya langsung diterima tobatnya ning Gusti Allah. Kenapa? Karena zina dosa langsung berurusannya karo Gusti. Bakal ghibah dosa yang bersangkutan dengan orang lain. Bakal sampean tes nghibai uwong ora bakal Gusti Allah mangapura sedurunge wong Kertajaya jalu pangapura ning wong sing ding rasaniye. Gelem beli. Ayo sampean contoh kakenen. Sampean ning warung ngandani baru beli sirala aja rokini ndau balik sing Taiwan. Gawa bocah. Gawa anakan. Sampean bakal kepengen di pangapura terus ngerasani birokini, maka sampean kudu tekan ning umay rokini jalu pangapura ngomong kayak kenen, pangapunten Kang Rokini mau kita ning warungku ngandani sampean besak-blesak awit pucuk yang rambut sampai delamakan sekin tekandak nak kabeh pangapura kula ya birokini ya anabi sing kaya konon. Mulane riba iku hati-hati. Hati-hati. Wong wadon mulane gam besok kenapa sing akeh manjing neraka karena loro siji gara-gara ucapan ngomong baru ceplok. Ya iya wong emah zaman kin ku tukaran cangkem karo cangkem melaka. Karena zaman kin tukarannya online. Ora cocok update status media sosial. Duwe laki nganggur gawe status Facebook. Jadi rabine gawe status saya minta sarannya dong duwe laki nganggur be enak di ngapakna ya batu daripada komen tekek bae terus. Halo. Loro wong wadon sing akeh manjing neraka gara-gara apa? Gara-gara aurat. Bakal nyosoni dua anak siji masih bagus, body masih mulus. Anaknya bakal nangis nyosoni padu celotot. Jadi kita aku tutup isin monggo. Nyosoni sak celotot rong celotot. Ya kula sing Ustad Masinom keder bakal dilang barang kaya kono Pak. Dilang dosa ora dilang yang barang bagus. Preben tutup
molane ku tutup. Wong numpak motor jaman kin klambi bocah SMP dinggo dadi bang motor kebecongan set bokonge ngalor ngidul. Kula ning mobil ku bari nyetir ya Allah astagfirullah astagfirullah nyebut manteng pamatane mlotot mono bae angger bae. Allah tutup aurat ku larang. Besok wong wadon sing akeh manjing neraka gara-gara aurat. Naudzubillahi min wal afina aninas dadi wong sing seneng mangapura insya jare nongkrat mina kaya kan kira nak lho bakarat minan dongol berarti ciri-ciri pengajian harapan bubar kan ki. Nah rongokna jare nongkrat mina ya kah aran tobat ninggal ning maksiat bareng-bareng ya. Moga-moga sampean sing hadir ning kene kang masih seneng lakoni dosa tobat karo Gusti Allah. Amin. Bareng-bareng aran tobat ninggal ning iman Islam kudu sing aja sampai mati durung siksa Allah kang luwi ajang ajaki ajang ngulati bareng-bareng ajang ajangu isun wis kepengen duwe laki astagfirullahaladzim acak-acak tobat duwe laki angel gelone rangdai ku ngurus ya angel pengen jawab isun wis kepengen duwe laki kang baridin lanang salah la ilaha illallah ngajak tobat jadi duwe laki aja isun wis kepengen ngerubah diri taat Allah lan kanjeng duh kang baridi enak loh alah badan atis kenangin kulan kaya wong miskin wis percaya wong Kertajaya lan wis yakin kula edan digawe kang baridi Allahul musta'an ila daril jinan wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.